Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek Pangeran sedanten, ulama parek Pangeran niku nomor siji baru kayak mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh, ibadah jos tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawuhe Pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono ae. Nek mestine kowe kondang, tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja ndak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu, kamu ndak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu, kamu ndak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kowe jadi sugih, jadi keplesete, terus macam-macam lah. Lha iku Quran nak nggo jelek manusa seperti falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu ndak mau ketemu saya, kata Allah, dan kamu penguasa, ya sudah, nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane Pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrim kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus Pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu wis ra mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengen mlebu swarga, itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu, Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang ben wong nyebut Pangeran secara benar mergo diwarai calane eling Pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhir ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduane Rasulullah. Orang sholat kayak panduane Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Nah kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini be Anan Mustafa susah. Ini susah. Tapi ya gak apa-apa sus. Kulo nganti saya kira DWA, sebelum Mustafa DWA getun kulo. Pasti kalau sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne DWA wah nyoro iki. Ya wis kapan apa tak duwe Mas ben. Aduh matekno wong. Iki min asratis saah napa? Alamat apa? Apa? Naruh kan wis beling, raine beling pantes duwe. Jadi ben ngono, Pangeran yo ora kalong rahmate mesti tenang ae gak apa-apa sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti niku. Sugih nggih mboten, kiai nggih mboten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan, rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai piye cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Suara. Berarti kiai gede wae enak, rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek, ngekeki dhuwit terus wis. Untungnya opo Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan, nyalami template, buka toko salam template, terus sowan, ya sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki, sing gede sing pidol iki sing. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih sing mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul malah kumoluhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan. Bagaimana calonan presiden ya bagian. Kan itu jogeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu 7 kali putaran, jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa asasul Ka'bah, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i, caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke Marwah terhitung 1, Marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan ben dadi DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan tenan. Indonesia ini jek akeh orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dianggap wali paling wong sowan nggawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaati Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga aneh-aneh. Asline medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai ngono, tapi ya ora. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku ambek ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Niku sumeneng karena Coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai diwarai. Meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwis pun dituwil pun ana dering apa HP, goleki HP dhek terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mbok dijupuk dipateni. Wong kono ora soli jare. Jawa ngerti nek salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkipe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil'us samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, as-samawati jar karena mudhof ila. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika wong Indonesia sholat wong Arab kagum, ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola nggak salah Indonesia diduduk apa? Jajal lah gue. Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu kok. Mesti gue ger gurune ger. Gurune dhewe ya ora nakune. Lah kok gurune ku ya ora iso tapi anut gurune. Gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan, di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa iki ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu kabiran ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Wah bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih fasih maksud bahasa Arab bu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alaika ayyuhan nabi ya bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alaika majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabiyyu munada mufrad, ayyuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman cilik salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah akhire wapal tenan. Ya ora roh nek mudhof ilaih jar gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar terkep wong Arab nganti guri bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Wah, wis mau wis ora salat terus angkat telepon jare soli jare piye karo Allah Karim semadan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling giyoblek wis pinter lho. Iku kok Kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Yo nak ngantem ngene cung yo kudu kenek almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kenek iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 2:30 dipraktekno tenan. Ngantem pertama ning jam 2:30 ula wis bener kabeh. Nah, sampean arep kaji dunia nyuwun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu, maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Ora setan diantem dolar, wah senengen ya. Itu jelas ning gone takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kadasa. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter we. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak ra apal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Oh, pokoknya pusing ngadepi kaji Indonesia setan lu. Jadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan rasa salah lah. Lho kalau bolak-balik haji tawaf, jare ketua apa? Regune iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine kene niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iki mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane moh kalah. Lho Bu, kok sampean ra percaya kula? Lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, wae kula melok." Nah, akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara kene ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Bapak, wae terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqol apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya gitu. Gus. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne, nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk 3 piye. Misalnya kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah yo bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do njuk ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif didudono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji padha ae kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nek mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabnya lucu. Gak Gus, gak kaji, kuwi ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku kesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus kesel sabu dan tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya, tapi ada banyak tak tanya jamnya gitu. Oh capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, nusur aku ora roh ping 6 7 iku. Mau menang kalah nangis, ro Ka'bah nangis, malah repot menang ngajak wong iki wis. Mau nangis utange, mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Loh, saya itu sampai bosen ono takok haji karena saking, tapi ya seneng, kalau tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan nahar, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku Masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wis Masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macem-macem. Akhirnya anggere ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real piye. Iya gue Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi Masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nak wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah-Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis koyo latihan militer tenan detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijr Ismail. Wah itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawife ngerangno, Kemenag ngerangno, kiai tanggane ngerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi. Perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ayo. Ora bayar sembrono ya. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa kitab, nah wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umate darani salatine Mekah ngono iso dadi wali. Kok Ruhin ini dakok pinggir segoro, terus klunak-klunuk jupuk tegesan, terus muni iku ngajine mbek Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakeh aja siji loro. Mustafa WA. Telah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk tak pancen wali. Wali kok amen parang. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di Parangtritis, misalnya Mustafa milih di Parangtritis, roh wong buka aurat dikandani, "Bu, niki hisabe berat," diklambeni lah, diklambeni, diwarahi cara ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ya pokoknya apa, pokoknya intinya ulama itu apa. Ayo milih dadi ulama apa dadi wali? Ayo milih dadi ulama wali. Masalahnya pilihan ora tetep ora kasil, bismillah tetep ora kasil. Ora iso kabeh wis. Mulane kula nu nek ana wong, aku jek eling betul dawuh bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, "Gus, kula badhe khataman Ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau Ihya teng ngarepe jenengan baca." Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa Gus, beberapa putra kiai, "Gus, kepengen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan." Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan carane bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalami template 10 juta. Dungane bah yo yo masyaallah mubarak. Bar ngono. Wali Indonesia lah maksudnya, wali bahasa Indonesia lah. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab, memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali memang ulama betul, beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Iku termasuk nahwu. Rumangsa Syekh Abdul Qadir sampean manakiban koyo kowe bar iku mangan pitik mulai. Iku entuk dhek 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakiban wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Dhisik eling mesti. Ayo fa'ala yufailu tafila. Na afala yufilu. Ala insyaallah cek eling. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridnya ya ana betina rame. Farroha yufarrihu tafrihan tafrihan ngono betina. Sing repot nek mulai doa paling mulai pikir masa dimasu. Nah iku sak ini mesti London mergo wae tasrifan wis kena muktal ambek apa mudhoaf. Wis mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat, mergo partaine mangkus. Tapi nek sangka irtada yartadu berarti macane lam yartadda, perkarane mudho. Lah aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtadda yartaddu kono lam ya lam yartadda. Mergo mudho. Nah, sorokan gunane ngono. Lah nak dowane ya tak tampa sorokan. Nak kepen isen ayo. Mesti kepen alim apa kepen isen. Lah biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim apa kepen isen ayo jawab. Ora usah yo. Ben alim apa ben isin? Isin Mus, biasa khutbah pah-pah jebule ngaji sorok. Mulane ben cilik-cilik wae ing sorokan bae. Muridnya sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B ajane ngaji sing top iku muridnya sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo sida ngaji apa sida isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumangsamu Imam Malik sing maca mboten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono ngguri. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nukri'a kitabakal Muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca Muwatta. Terus dari Imam Malik iqra ala hadza, bukan maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Rada kotok Imam Syafi'i ora rondo nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rada mangkel, bocah iki piye karepe. Dekne pertama teko. Terus ditakoki, min ayyi an anta? Kamu orang mana? Min fata Quraisyin. Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora diapal lho, pancen roh terkipe, maksud kok nang koyo kowe kan. Diapalno. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nuron fala tudfi'hu bil ma'siyah. Kowe sampeyan akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya. Saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang, termasuk sama ponanya Lukman, itu cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, saya terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu baca punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab loh. Nah, ngono akeh tunggal tuku ning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Mbah Mun Al-Ulama Al-Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun terus disuruh baca terus ya sudah terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A ini. Nah, kena gelem ya monggo mboten masalah. Nah, ra gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulai nyate klathak alhamdulillah bar ngaji. Sekono pokoke lapor bojo, wah bar ngaji opo pokoke ngaji ning Gus Pak enak. Lah yo nerangno apa? Gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Aduh. Murid kok do ngene iki piye? Agar kon nerangno wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, ayo. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno apa milih ngekeki file? Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Sadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intakola ila rafiqil a'la, saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri, karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam Muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Ora kok ora hafal iku gak sangu dene. Hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dane senenge aku kowe hafal Jalalain wis alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nikmate. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misale ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partaiku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya dong santai. Ah, gak harga diri. Mulane kula gojlok gak haram karena wis sing digojlok ora harga diri ya santai. Saking apike atine menawa dadi gak gampang gelo. Qalbin salim apa? Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromain, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin fi ta'amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun, saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya nerkib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi mbok terkib rofa kok Mbah Mun maca jer, berarti tekem cek kualik. Rofa kok mencolot jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu, man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul-dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune, habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Kita pendek ini hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne. Kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulli da. Dadi maknane ya utawi ula sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dekne pede wae nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun niku obat. Cekel dicokot ya wis taqabbal wa minna minkum. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Lah salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mane bener ki ngaji mbek guru ini bener. Dadi nek kitab salah tak benerno. Tetep mambu lho, ono kitab tulisan salah mambu. Ya, gelem ta ora? Ayo ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane yo. Golek isin yo haram. Ora usah semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah yo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis ganjarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Yo sing seneng ulama yo karena ulama iku sing khaliyae, amaliyae, cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi yo sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? 60 tahun. Yo mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nak ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin ngurip-ngurip agamane pangeran. Nang ibadah gak? Ibadah dhewe wis baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi nggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal saat manane ora sak jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin iku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasaah arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60. Ya ora ono Nabi dadi saah itu ndak sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak-sak. Iku luwih apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku, amen mikir kerja Gojek apa adol pitik. Iku ora ulama, iku pedagang. Apa meneh mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fee-ne akeh. Tambah ra ulama, iku maklar iku aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar iku. Tapi ya lumayan, maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ra ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan, Gus, wae asline iso, cuma adab. Ayo tak warai carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab ya, Gus Pak. Jadi kesane ora krana bodoh, tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasidi wala yahsulu lan ora hasil apa tafakkuru mikir illa bimudawamati dzikri lisani, kecuali krana nglanggengno, kelawan nglanggengno ilinge lisan, ma'a huduril qalbi, semertane tumekane ati. Dadi dzikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong, ati hadir. Hatta tamakkana, sehingga tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi, ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri, te hasil ikilah kadar mutawaqqifun, iku kandhek ala makrifati, ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Idz mata lam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah, kaifa hale kaya apa yatamakkanu dadi kuat apa dzikruhu ilinge wong biqalbi ana ing atine wong walisanihi lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi, kok dawuh Imam Ibrahim Ar-Ruqi wa huwa isbatul haqqi, utawa kang aran makrifat iku isbatul haqqi, iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan zat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel. Sing diarani ma'rifatullah ya apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu, dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben kita dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kau ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot nak wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu ratus ngono wis amen ning gunung ndihen. Kowe milih dadi Gunung Kidul apa milih sing ning segara? Gampang di cara populer rohen dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segara apa ning gone gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah. Wali kok nyolong pelem. Oh, makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu tiga, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos, logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin, pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang tuh sujud ki Misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Ah, sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, Fawwah la yaghfirullahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Utawa muni jancuk kowe malah apik. Kakekane kowe malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul li hadzal fata al abid man dzalladzi yata'alla alayya alla aghfira dzunuba. Man dzalladzi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karepe dhewe. Misalnya Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Hin, Allah ora bakal nyepuro kowe." Loh, bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasya wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom iku saking ngamuke, demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mending ngene, jancuk wong kok fasike ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Mereman lah kamane. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzati bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya? Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong soleh-soleh kudu eling. Wong soleh kelakuane ngono iku, mun Islam sing sok ekstrim-ekstrim, sok bener dhewe itu senane ngono, angger musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Mulane koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso, ilmu ora manfaat. Ora iso, iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa wis dintai Gus Pak, pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya, bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus neh ora masalah. Kula nanti ketemu mufti teng Boyolali. Kula riyen mufti lho Gus, sakniki ngon wedhus. Tapi teng Korea Gus, mah matekno guyon. Wis gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas ya swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora muftine, ikhlas ya. Wah yo Gus cocok, ora cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, angon wedhus golek ya wis. Kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil, timbang ning omah bentrok pergi. Ibu-ibu ngaji to apa lek pokoke metu. Jadi Allah tuh gak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu gak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-kayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna 'ala Allah al amani. Tapi khayale ning Allah dhuwur. Kaya kowe ni lho apik ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal bu swarga, pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa klathak sebar iku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka, gak penting, penting relasi. Amit amit tenan di murid kuwe, amit amit tenan Yesus. Ngaji sabar, pokoke di murid kuwe ngaji sabar. Aku rong tau roh diskusi cocokan makna, mau Gus Bak maknane apa rong tau. Akhir diskusi ku mesti yo tuker-tukeran apa? HB kenalan. Urung tahu aku ketrucut roh. Mau Gus Bak maknane apa? Perkara apa gara harus takok. Lagi makro ana dhewe. Allah karim, ya Allah, ya Allah. Amit amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula ridho sak ridha-ridhane. Kula de guru Mbah Mun yo sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula harus dadi kiai rumuse sitok, ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Maksudnya suwe-suwe ra tangan-tangan bener. Oh, pertama yo kecewa kan cukup model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjek orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah, Allah kok mbok atur kowe. Lah iki sing kadang-kadang wong saleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Mulane kok kula maksudno sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning wis tau diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, pokoke. Dadi sing diarani ma'rifat itu ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada ke mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora koyok makhluk. Daripada ke nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna, sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul lil hawadis. Wa majaril fikri utawi lumakune pira-pira pikiran kasiratun iku akeh. Faminha wa asyrafu alamin. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy.